وعلى آله وأصحابه وأهل بيته صلاة وسلاما كثيرا. قال الله تعالى في القرآن العزيز الكريم وهو أصدق القائلين: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. أما بعد، سعادة الأفاضل masyayikhina al-kiram, para alim, para ulama, para kiai, ibu-ibu nyai, ustadz-ustadzah, guru-guru ngaji ingkang sangat kula mulyakaken, wabil khusus pengasuh musola al-hikmah panjenenganipun Bapak Kiai Abdullah ingkang kula mulyakaken, sedaya pengurus musola, sedaya kanca-kanca panitia remaja musola al-hikmah ingkang kula mulyakaken ugi Batur ugi panjenenganipun dhateng Bapak Kiai Agus Hasan, ugi panjenenganipun Bapak Kiai Agus Rodin selaku pondok pengasuh pondok pesantren Darul Atiq ingkang kula mulyakaken, ugi-ugi para kiai, para masyayikh pondok pesantren estu dipun paringi selamat barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Santri-santri ingkang ngaji wonten ing pondok pesantren Darul Atiq, mugi-mugi binaringan ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, pondoke tambah dangu, tambah sae, tambah barokah. Amin Allahumma. Boten kesupen mugi panjenenganipun Bapak Kiai Ali Sodikin, Bapak Kiai Legianto, alhamdulillah saged rawuh, Bapak Kiai Muklisi lan sedaya kiai lintun-lintunipun nyuwun pangapunten dalem boten saged nyebutaken asmanipun saudara-saudaripun kang kula hormati, kami mulya. Bapak khusus Bapak Kepala Desa Gabiran dan seluruh perangkat desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak BPD, Bapak RT, Bapak RW, alhamdulillah wau sampun diwakili kali panjenenganipun Bapak Mujiono, sedaya perangkat desa kang mulya, sedaya keamanan ingkang dipun mulyakaken, khususipun pengurus Nahdlatul Ulama baik suriah maupun tanfidiyah, Bandem-bandem NU, Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, Ibnu, IBPNU, Pagar Nusa, Ketua Panitia, Mas Yasin, dan konco-konco panitia, Paras Gembal, Stempel, Desa Gambiran, ingkang dipun mulyakaken Allah, para bapak, sopo ibu, para sederek, kaum muslimin, wal mus, kaum mukminin, lan mukminat, dulur-dulur kula, masyarakat, Paras Gembal, Stempel Desa Gambiran, Kecamatan Gambiran, Kabupaten Banyuwangi. Nggih, matur nuwun. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngawali ing pamatur, monggo kula lan panjenengan sedaya saran-saran muji syukur wonten kasadhalem Gusti Allah. Bu. Alhamdulillah dalu menika atas izinipun Gusti Allah, kula kali panjenengan sedaya saged hadir wonten ing halaman musala al-hikmah dalam keadaan sehat wal afiat. Sehat sedaya, Pak? Sehat. Sehat sedaya, Pak? Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya kek mulai sonten pun pinara sampun lungguh wau selawatan kalih kanca-kanca Raudhatul Mustofa. Nggih, pun maksud kanca-kanca lewat. Alhamdulillah mugi-mugi barokah. Amin Allahumma. Panjenengan sampun kersa derek ngaji nyempataken wekdal dalu ayahi wong istirahat, jenengan tasih kersa ngaji rawuh panjenengan kang sampun karoyo-royo ninggalaken griya, ninggalaken bondo donya nuju marang maneka majelis dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri payah panjenengan sedaya ingkang sampun kerjasama guyung rukun, nggih, rencana dipun rencanakaken
perkumpulan sampun dipun wontenaken beberapa kali pertemuan, alhamdulillah terlaksana pengajian dalu niki, mugi-mugi sedaya diparingi barokah. Alhamdulillah, terutama para ibu-ibu, para mak-mak yang paras gempal sing mulai ketisu wis padha umek nggih jajan. Ibu nggih. Ketane turu ya lho Pak, wong lanang ijek turu, ijek ngorok jegrak-grek, wong wedok wis tangi, godhok ndok, nggih mboten? Bungkus ndok naleni, ndok noton ndok. Ini sing noto ya rata-rata wong wedok Pak nggih to. Wong lanang iso raruh jawane. Pak, kenapa pengajian? Dok-dokan, leles nyoh nang tukun dok buku si godok nopo iya kabeh cili banyak wong weh wong weh itu mula wong weh itu luar biasa. Tepuk tangan untuk wong weh jok nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Olanan ya luar biasa ini Pak, gitu urunan, rebukan inggo sore sopong itu nih bu inggo pentasi sopong undang sopong itu nih bu. Alhamdulillah mugi-mugi kesaingan panjenengan sedaya dadosaken sebab musabab masyarakat Stempel nggih khususe kampung Paras Gempal mriki sedaya masyarakat Bu sing rawuh sak menten kathahe barokah Maulid Nabi ya Allah jenengan paringi tiyang sing rawuh sak anak putune panjenengan paringi sehat jasmani rohanine. Panjenengan paringi barokah umure. Panjenengan paringi kuat iman islami. Gusti Allah kersa maringi ridone. Barokai pengajian sing susah nemu bungae. Sing urung iman muga-muga nemu imane. Sing dereng salat muga-muga tambah tekun lakoni salate. Barokai pengajian sing lara nemu warase. Sing susah nemu bungae. Sing melarat nemu sugih, sing bingung nemu tenangi, sing lancing wayahe rabi ndang ketemu prawane. Menawa rondo-rondo Stempel Paras Gempal sing pengen rabi maneh muga-muga ndang ketemu dudone. Sing dina kasih bingung polane diuber karo bank, cicilan, kreditan, mekar. Muka-muka dan lunas utangnya Allah dina berantar tenang Gus. Masya Allah Bu ini orang Paras Gempal kita ini gak ada utang. Gak ada utang Pak. Ya apa-apa kan sang niaga gitu Pak. Wong ini ini orang ditemu ya jenengan to roto. Wong diutangi roto Bu. Jadi jenengan diutangi ora usah bingung ya. Konsone ada sing penting awake sih sehat diutang ya wis penting gak wae sehat kerja nyambut gawe ojo lali salate suwi-suwi ya iso nyaur utang utange jenengan teng Stempel kok uripe melarat melarat ya wis sing penting sehat alhamdulillah nggih Bu pokoknya sehat kerja nyambut gawe sing padang suwi-suwi senajan melarat besok muga-muga dadi wong suge, pengen suge nopo marah suge nopo marah tak dengakin jenengan moga-moga datus yang suge wong suge sing loman seneng sedekah seneng jariah alhamdulillah sallallahu ala Nabi Muhammad anak wong Stempel yai rumah tangga suwi rung di anak setahun rung di anak lima tahun rung dua anak sampai 10 tahun dari gadah keturunan. Enten boten boten niku Pak. Enten nggih. Wis muga-muga barokah Maulid Nabi enggal diparingi keturunan. Amin. Pokoke awake sehat, rong di anak. Ya wis, pokoke telaten ono. Ditelaten piye berdua? Nggih. Nggih Bu nggih. Esuk sore awan bengi. Esuk sore awan bengi. Esuk sore awan bengi. Esuk sore awan bengi. Isuk sore awan bengi, isuk sore awan bengi. Pokoke sak wulan iku nek iso aja kurang ping. Lah sing dina ping 4 iki, Pak. 4 iki lek ping 30 piro, Pak? Piro, Pak?
Ya Allah, diteladani ae awake sehat, insyaallah diparingi keturunan sing saleh lan saleh. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ma'a salam Allah, mugi tetep selalu katur kalimpahan dhateng baginda agung riyo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Bu. Bu. Dalu niki kula kalih panjenengan sedaya saged ngawontenaken pengajian Maulid Nabi. Niki tiang setempel niki badhe suweneng teng Kanjeng Nabi, cinta teng Kanjeng Nabi, demen teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi panjenengan sedaya wijing lan dinten kiamat wonten ing yaumil mahsyar min yaumi hadza ila yaumil qiyamah selalu dipun paringi syafaat saking sedaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu kami mulya, waktu sudah menunjukkan pukul 9. Bu. Ngapunten, niki radi dalu begini kula. Jenengan biasanya jam 09.00 ngoten niku pun ngantuk napa dereng? Pak wong panas gempa lho. Biasane pun ngantuk napa dereng jam 09.00 ngene lho. Dereng ngantuk pun nggih. Ya wong saiki turune buwengi bengi, Gus. Ning omah niku ya smutek ya. Pegal. Wong dindi ya sing disaki ya. HP sing dicekel ya. Sing dibukai ya. HP apa mana wong edok tuwek-tuwek barang iki padha main Facebook. Oh. Main watch apa? Mari update status wong. Pengajian dulu deh, alhamdulillah. Ini lah apa, sebetulnya gak baik sehat kita. Monggo, jadi diawali selamat dan riin. Di kula kali rencang-rencang, mau jadi Jackson. Oke, Pak, ya? Baik, kali Jackson. Monggo diawali selamat. Bu, nah, kula kepingin semeret yang stempel, yang paras gempal begini. Dijak selamatan, banter apa orang suaranya. Oke? Dan cinta bingung, kok. Mana siya sholat alaiya, faqad akhtha athariqul jannah. Ana wong kok lali ra maca selawat, berarti wong kuwi lali ning dalane swarga. Swarga wong paras gempal, wong stembel, wong gembiran. Nek kepengin oleh syafaat ing Kanjeng Nabi, ayo sing akeh oleh maca selawat. Oke? Okay? Oke. Okay. Kanjeng Nabi ngendika, wa ana ghiyasu man aktsara sholata alayya. Ingsun Kanjeng Nabi tukang nulungi wong-wong sing seneng maca selawat. Sing rawuh sak menten kabeh, mugi-mugi asal syafaat Nabi Muhammad. Amin. Sing gadah tangan, tolong tangane diangkat. Tangane diangkat nyuwun syafaat Kanjeng Nabi. Sing gadah tangan, mugi-mugi di salami Kanjeng Nabi. Barokah selawat angsal syafaat Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Sing banter suarane, lihat mulia no Kanjeng Nabi, cinta Nabi Muhammad. Maulaya sholli wa sallim jami'an abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib turja syafa'atuhu Nabi Putra Allah, Nabi Allah.
Allahumma salli ala Muhammad. Piye Bu, masuk Bu? Masuk. Sumayan kena ditombongan. Nah, wong iki acarane seneng nggih, Ibu nggih. Acara Maulid Nabi ini acarane umat yang seneng Pak. Dilahirkannya Nabi Muhammad, puluh kali panjenengan dadi umat ini iki kudu seneng, Ibu nggih. Bu. Pasti derekan to? Ngaji siap? Monggo Yai, monggo Yai Gus, monggo katuran. Tidak. Sholawat Nabi Muhammad. Kulon jenengan dadi umat Kanjeng Nabi niku kudu syukur teng Gusti Allah. Iya kan? Ora nopo, Pak? Banyak kelebihan dadi umat Kanjeng Nabi niku mulya sanget, Pak. Banyak kelebihan-kelebihan. Contone nopo, Pak? Disyafaati kali Kanjeng Nabi rumiyin. Niku kelebihan nih umat Kanjeng Nabi. Padahal kabeh Yai umat Kanjeng Nabi niku wonge cendek-cendek. Ya awak dhewe iki lak ndek-ndek Bu ya. Paling ya 1.5 meter, 1.70 meter. Golek wong sing dhuwure 2 meter iki lho, kabeh mbayu dolan. Meniki wis ora ana kangelan. Wonge ndek-ndek. Kenapa umatnya Nabi Muhammad dibikin kecil? Nah, supaya meringankan beban dalam memberi ragat. Nek ragati wong cilik iki semakin cilik. Niku nggih. Wong cilik iki mangane sithik, Mak. Wong cilik seragame sithik, kaene yo sithik. Wong lek gedhe iki mangane yo okeh. Wong lek gedhe iki seragame yo okeh. Liyane 2 meter cukup iki kene kudune 3 meter. Ya wong gedhe kok, nggih mboten? Nggih. Nomor loro, nopo Pak? Kuliane umat Kanjeng Nabi. Kuliane umat Kanjeng Nabi Muhammad. Sing nomor loro nopo? Wonge ringkeh-ringkeh. Ringkeh, apes, gak roso-roso nemen. Bene nopo? Bene ora som. Ora som. Sombong. Wong ringkeh, wong apes. Apa ya Pak? Dene wong biasa-biasa ya kuat ya ora iki Pak. Wis biasa-biasa. Wong iki biasa-biasa Pak. Mboten kira sombong. Suke iki nek kliwat Pak iso sombong. Rasa iki nek kliwat Pak iso sombong. Kaya Raja Firaun ngoten niku. Wah, tenan Pak. Gak tau lara rasa. Lho Firaun iki lho malah ngaku dadi pangeran. Iyo ten Pak. Nek Gusti Allah iki lho terus ngene. Di napa dimusuni barang sepele. Nyamuk dalam Gusti. Kowe mlebu nang irunge Raja Firaun. Dutuhne kekuasaanku Raja Fir'aun sing ngaku dadi raja sing ra tau gring ra tau lara nggih ngaku dadi pangeran elek karo disuruh diutus karo nyamuk tet mlebu nang irunge Raja Fir'aun suwine suwi ora iso metu akhir Raja Fir'aun sing kaya ngono kuwi rusane Pak kalae mung karo nyamuk awak dhewe ringkih-ringkih niki ben ora gampang sombong you understand. Ya Ustaz. Shalawat ala Nabi Muhammad. Umat Kanjeng Nabi sing telu napa Pak? Umure cendhek-cendhek. Awake dhewe iki paling umure ngger suwida sampe 70. Ana wong setembel Pak, ana wong paras gempa kok mati. Kira-kira iki ya ora adoh saking suwida karo 70 taun. Wong Kanjeng Nabi mawon namung suwida. Suwida. Suwida telu. Kanjeng Nabi mung suwidak telu, kok enek wong kene wis umur suwidak papat, wis oleh bonus setahun kalian. Bu. Bu. Wis oleh bonus setahun, kok umur wis 70 kok bonus wis akeh lah. Mugi-mugi dan berkah paling sehat panjang umur. Allahumma. Amin. Kanjeng Maulid Nabi terus memperingati Maulid Nabi, nggih. Ojo kok terus ora pengajian, nggih. Sesederhana mungkin kapunten Mbah Yaidullah. Wong-wong paras tembok kok mantun iki kasih dadah acara pendiyon. Paras gempal kok ini paras tembok. Paras tembok iki kok budi muncar ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Gue aku kelahir ngomong paras tembok iling no bu ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya jenengan tiang paras gempal iku kok mantun iki duwe acara kok selamatan, kok syukuran, kok gendurenan. Pun jenengan niati memperingati Maulid Nabi. Imam Syafi'i ngendika, Mak, sapa wong sing lungkune dulure ngundang tanggane ngundang sedulure diundang nang omahe disediakan makanan, disediakan minuman, disediakan tempat sehingga terjadilah pembacaan Maulid Nabi. Oh niku Maulid Al-Barzanji.
tiang kirangan iku kosidah budah eh maulidut tiba utawa sintut duror, dia menjadi penyebab maulid Nabi dibacakan, maka orang itu dosanya diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Waktu bisa nikmati dikumpul nih kali tiang-tiang soleh, dikumpul nih kali tiang-tiang syuhada, dikumpul nih kali tiang-tiang ingkang pecah syahid binjing teng jannatun na'im. Amin Allahumma. Allahumma. Bahkan guru kula niku biyen ngendika ngaji berjanjian ngoten niku, ngapunten Gus, kok jenengan sedekah, sak infak, sak dirham kanggo mulyakno dina kelahirane Kanjeng Nabi, monggo sedekahmu sak dirham iku padha karo sedekah emas sak gunung Uhud kanggo luhurne agamane Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Ini maka nek maulid Nabi terus pengajian ya Bu ya. Ini ana wong ngomong, "Ki ulange maca ayo ben endi?" Anu, Dik, arep pengajian ngene lah arep dadulah ngono lho, Dik. Lah terus tanggungmu piye? Yuk, aja melok kulutan, aja melok pengajian dok-dokan. Dok-dokan iku bid'ah. Aja melok maulid Nabi iku bid'ah. Aja serakalan, aja hadroan, hadroan lah buah hadrah kuwi. Aja sonsonan, aja gawe apa papa gedang dia-dia nunggui, nunggui jenenge. Bid'ah. Malah sampean sauri, bid'ah yo wis. Ya Bu nggih. Nek apa nek bid'ah ora nang kakek-kake, Pak. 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 Duh, bid'ah kuwi apa to, Pak? Bid'ah kuwi perkara sing dilakoni tiyang sakniki sing biyen zamane Kanjeng Nabi ora ora ono. Lah bid'ah niku yo kathah, Pak. Ono bid'ah mubahah, boleh. Ono bid'ah dolalah, ono bid'ah yang diharapkan. Bid'ah, Pak, Kanjeng Nabi salate dhuwur petang rakaat kok moro-moro wong paras gumpal kok moro-moro, Kanjeng Nabi salat dhuwur papat, tak tambahi lah. Kuwi bid'ah, bid'ah sing dolalah. Ibu nggih. Ono sing mubahah, apa? Kanjeng Nabi sedo zamane Zaid bin Sabit akhirnya Quran itu dilumpuk nih. Jadi Quran sing teng musala Al-Iman iki ngapunten badullah. Niku ya Quran bid'ah. Zamane Kanjeng Nabi ora ana Quran ungkul ngono kuwi, gitu kan? Zamane Kanjeng Nabi niku Quran ditulis nang godhong-godhongan, nang watu, nang kulit-kulite hayawan. Lha saiki 2024 Gus, Quran ditulis nang godhong-godhongan. Lha nek godhonge kobong, lah pernah ya hilang Quran. Ya pernah lek. Lek nah, Quran ditulis nih waktu-waktu. Lek nah, lek uang paras gempa lapi mudasi rumah. Nah terus waktu ini dimudasi pernah ya hilang Quran. Ya kan? Lek nah, lek Quran ditulis nih lulangi sapi, nih lulangi unta, nih lulangi hayawan. Lek nah, lek pas uang kene ini belas orang dibuat di janganan. Tiada yang berkuil lek. Gak perlu dijangan Quran. Ya yo, zaman Zaid bin Sabit bin Quran ora ilang, dilumpuke dadi siji karo Menteri Agama dicetak ben wong paras gempal kuwi lek maca Quran benak, gitu kan? Iku yo bid'ah tapi bid'ah wajibah. Zaman Kanjeng Nabi mah gak tau gue sendok. Saiki 2024 mangan tuh gue sendok. Sendok yo bid'ah tapi mubahah yang diperbolehkan. You understand? You understand? Zaman Kanjeng Nabi rano mik ini lagi pak, rano mik ini lagi rano. Zaman Kanjeng Nabi dakwah lawaran, dia ngomong bid'ah bid'ah. Wong sing ngomong bid'ah ini undangan ceramah, ojo kayak mik. Iya leh, gak kurang leh. Gue bar ceramah, kongkon melebu ning omah, wae ono mangan, kayak lawoi soto, ajai mangkok, ojo kayak sendok. Silakan dimakan Pak Ustadz, ini mana sendoknya? Mohon maaf Pak Ustadz, sendok adalah bid'ah. Jenengan mulut mawon, ya soto budu do ya agung pada ya suwengi ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kalau jenengan masuk lari terus memperingati Maulid Nabi, oke? Okay? Oke? Okay? Hiling-hiling cinta kasih Nabi Muhammad, Allahumma. Tak cici biar gitu, kagoten banyak tulang neng langgang itu niki do puji-pujian, oke? Beka lali karo Kanjeng Nabi Gusti Kanjeng Nabi lahire ono ing dinone Isnin 12 Maulud taun
ingkang romone asmane Sayyid, ingkang ibune asmane Siti. Biyen cek halali, wuh, saiki jaman Pak modern 2024 Pak. Banyuwangi niki ngapunten Gus, Banyuwangi niki menjadi kota selawat. Dinten dina wonten selawatan panjenengan dinten saged dugi hadir teng majelis selawat. Lek jare kanca-kanca selawatan wonten niku ya beda maneh. Niku nggih. Piye Pak? Lek padha teng majelisan kaya kanca-kanca Raudhatul Mustofa wonten niku iki teng bangke Kanjeng Nabi Muhammad lahir ke ono ing ditakoni putune Kanjeng Nabi pinten asmane sinten iki ora dong ora apal ibu ya kadang malah ditakoni anae artis malah nyaut kabeh bu wong paras gempal jenengan kula tanggoti jenengan sumerep arti jenengan Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting lho Pak, Ayu Ting Ting iki anak wedok jenenge anake Ayu Ting Ting sapa bu? Filtis nyaut bae intinya lah apal biotis bu, lo kan ngerti malin jenengan semerep putrone Ahmad Dhani sing wongnya jenggotan gundul gitu bu Ahmad Dhani gitu anak ini lanangnya telu bu jenengnya siapa bu? Al-Elbu apal bu gajal, putrone Kanjeng Nabi sing daler asmane sinten mawon bu kok gede aku Allahumma sholli ala Muhammad. Kabupaten Bayu Legian tau wong adewe iki dadi umat Kanjeng Nabi ora pokro ora member wis ora tok wong karo Kanjeng Nabi keluargane iki ora apal lho ya kok karo anake artis iki malah hafal kabeh ibu nggih. Nggih, makane kula jenengan yes, iso apa-apa wong sing penting kula jenengan iki dadi umat, muga-muga dadi umat sing taat, taat pemerintah Kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Amin. Allahumma. Nggih, sing penting nek maulud, maulid aja lali memperingati Maulid Nabi, nggih. Sesederhana apapun bentuk kados napa, monggo sing penting padha memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, bocah-bocah ngoten niku tembangnya ngeten bu neng Mekah kono lain jeng Nabi geng utus Gusti gawa pakerti kang mulia yaudah ke bunga hati makhluk ing bumi do suka-suka kabe do pengin rumati cahaya ing bulan
angin nekang teko gemu. Wah, gue malah dua apal nih. Biar bu jelang gue nih bu ya. Apa kan belajar kabar tuh Gus di Wong Paras Dumpal bin orang itu masih bersama Al Antik Banyuwangi. Ya, lagu nih Taman Juruk Tarik Ses. Allahumma sholli ala Muhammad. Dulur-dulur para simpal Bu menawa ana wong kene iki sing ora seneng ora cocok pengajian modele ngene iki kaya sing diwiwiti. Ing kula nyuwun ngapunten nira. Mugi-mugi dantosaken barokah. Mulane kiai ngaji niku, Pak. Kiai ngaji mubaligh ustaz tukang dakwah ngaji ngene iki. Carane macem-macem carane dhewe tergantung dia punya kemampuan, nggih, Den. Ana sing nembang, enten. Ono sing nyair, enten. Ono sing dalan nggih. Salamaning putra ngabukti, marang karsong karso Gusti.
model ngono iku yo ana. Yo lan. Yo ana sing kenceng swarga neraka, swarga neraka, swarga neraka. Diceritani neraka tok jamaah wedi wae. Ape mule koyo sungkan karo bayasin lho. Ora mule ditumbuhi kok kihen ora penak. Lah kene yo mundur siji-siji. Lek mundur lek, sik kudu yo. Lah kene iki lho, muye ora bali meneh. Wong paras gempol ya kan boten ngaten niku, Pak. Wong yang malah rene iki. Nggih. Lah bener rupane apa? Ora tepake lho yo, sesuk iki ning sawah, jenengan ning sawah, mbuh matut, mbuh tandur, mbuh pokoke adem tenan ning sawah kok petuk tanggane. Yo, ana apa? Lah bener nang pajak to? Iya. Ngundang sapa? Ana. Wong serono to lho. Lah piye ngajine yo? Alah, duh. Kira penak piye kok taek ngono juga. Lho kiai iki ditaek-taek to. Enten ngoten lho, Pak. Oke. Oke. Malah ora cocok iki lho Pak sing golek disneni. Sapa to kang sing golek kiai model ngene iki, Pak? Lho tenan kuwi Pak, aja kok jenengan. Kula iki nate yai, nate Gus, dados panitia masjid ngoten niku sien tasik teng tamir masjid. Ayo Pak, Pak Ustaz, mubarek anu golek mubarek Pak Ustaz. Yo tak golek mubarek waktu, Pak. Lah tak tokne iki lho kok gak cocok ke masyarakat. Kula disumurne iki wong akeh. Akhirnya kapok aku mau golek meneh. Akan golek jiwe. Allah sholli ala Muhammad. Loh, yang penting kan ada makna yang terkandung di dalamnya. Kayak maulid Nabi ini kan nyeritakno sejarahnya Kanjeng Nabi. Nah nyeritakno sejarahnya Kanjeng Nabi, Pak. Wah, suwengi boten tutup. Gitu kan? Boten tutup, Pak. Wong sian kula ampun kali guru kula, kali yai kula, almarhum Yai Masyuri, beliau Bayi Samsuri termasuk rencange Bayi Ali Sodikin. Iku dan pondok nek mulut negeri ibu jadi berjanji ini ku dimaknani sholatullah ya rasulullah ya nabi salam alaih abadatiul imla bismillahil aliyah mustadir rong faidar barokat ya lama anna lahu wa awla ini ku maco hadirin ini biasanya diwaco walang-langan tapi yo pas diundang konggone naliko genduren selapanan bayi orang-orang latih mau coba ini sitok ini sitok ini nyawam masih mau coba kabeh itu selak mabu kulupe gitu langsung mari loro itu legus langsung ngade maru kiam sarwala Nabi Muhammad ya Nabi salam alaika bayi ini ditokno dicukur ya wes langsung jujur gurih halimu siri wa afa mustajib Hawati Rabbi farhamna jami'a bi jami'i sallallahu alaihi sallallahu ala sallallahu alaihi waca atiri loro Pak ya Nabi salam nggur pirang baris langsung ditukari ciri kuatir berkate kulubane selak itu karo wedo ya Bu ya. Lho kok iki tenang Bu sallallahu alaihi Muhammadin. Nanti bar pengajian iki kula jenengan iso ngambil hikmahnya. Napa Pak? Padha manuta mring Nabi kita dum sira bisa selawate akeh. Bar pengajian selawate kudu sing akeh. Oke Pak? Siap? Siap kudu selawat sing akeh Bu? Nggih. Monggo terserah pakai selawat apa. Nggih. Masya Allah, dari itulah langgar musola masjid biar ikut tenang lah makmur ngeten zaman dulu ngono listrik itu niki Pak Bu langgar musola masjid ku makmur tenang lah gitu kan kok jamaah biar gitu Pak kok jamaah yang langgar katik langgar ini urung keramikan ngomongku uji angkre ibu ya uji angkre corongnya sitok ini kan gua hati iya loh disiap mau berkata usah Allahumma sholli ala Muhammad. Berkatnya dijaga lho. Mbok napa terus? Terus. Iya nek lho Bu. Ana ngoten berkat wasi ya ya. Bu. Langgare angkring, dimare dimaruh blik, dimaras tongkring. Lampu niki biye jaman kuno sing dikumpul lho Bu. Mulai kira sore diurutno, mulai mari ngisak, bar maghrib ngono ku wong tuwek kok biyen iku ora mule ngenteni salat isya pisan biyen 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 lha iya
kok kowe ngene lho Pak wong sepuh iki lho bar madhe kok niku gak langsung soalnya apa arep mulai siji dalane beteng nomor loro dalane jemek nggih ning omahane hiburan ning omahane lampune ning langgar biyen sing padhang dadi kerasan ning langgar alhamdulillah nek sore malam Jumat niku karo wong adoh-adoh diwongi Pak Kaji wong adoh-adoh sesuk malam Jumat pe tibane langgar nek akhire sampean seterungno nyetur mati dhisik Bu ape tibane langgar bar maghrib malam Jumat kok sampun nang maca selawat salatullah ya Rasulullah salatullahi malahat tawakin ya Nabi salam ya Rabbi sholli gitu kan aku tak selawat Bu kok ngantuk jenengan kula tak selawatan jenengan terusaken mangke mangke lak kiringan jaman biyen oke oke ya Rasulullah ya Rafi Asya Atfataya jiraka ya Uhaylan tu nahnu jiranu haramil ihsan nahnu min qawmin wabihi min khawmin Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli
model Ustaz Ujang Bustami. Beda maneh pake lek model Ustaz Abdul Somad. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habib. Ustaz Abdul Somad. Lek model Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Beda maneh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaih, ya Rabbi asyari wa taraji, atfata yaji wa tal'alami, ya Allah, ya uhaylar juhdi wa karami, lay, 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 aku jarang dibelai, apa jarang iya ibu masuk bu sampingmu ini gila kok balik kok begini ini hangel pak soalan Nabi Muhammad wakil Sunda iso pak Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin an-nabi an-nabi sallu alaih iso model Sunda terserah pakai lagu apa bebas yang penting sopan Pak Ustaz dia lebih iso ini tuh Banyuwangi asli ya Pak Ustaz boleh kan dia nih soal waktu nanti gede-gede Banyuwangi boleh kan mak boleh kan mak boleh coba untuk kan gue sorawakan lagunya Banyuwangi gede-gede sorawak boleh boleh sholatullah ngapunten lanjut bu modelnya ini lagi sih Banyuwangi pak mampu nulis saking nulis ganjarane saking akai ganjarane maca salat salawat napa niku Pak mangke jenengan saged maca diwaos nalika badhe donga Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddi niku donga biasane terbang janji enten kok jenenge maca selawat niku mak umpama banyu teng donya iki dadi mangsine pak wit-witan teng donya iki dadi pulpene ditulis ganjare jenenge maca selawat mboten cukup saking akeh ganjaran alhamdulillah ana selawat maneh yen jenengan maca sepisan mawon malaikat itu sampai bingung nulis ganjarane saking akeh ganjarane purun mboten bu purun mboten ini jenengan maca sasampun donga, donga ngoten nika mantun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ditutup selawat niki. Pripun Pak selawate? Monggo dherekaken kula. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ngantuk kabeh kok. Sebentar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jazakallahu anna
sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu. Apal Bu? Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu. Sampean maca selawat sepisan malaikat bingung nulis ganjaran ganjaran. Bahkan enten selawat nek wong paras gempal gelem maca sedina suwi ping 35 kanthi istiqomah mari selawat diwaca ping 35 bar selawat diwaca ping 35 jenengan benjing lek sedo kuburane tembus kali makome Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Urut boten Pak? Urut boten? Rak gelem ya dirungokna Ibu ya sing penting tau krungu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan takunu laka ridoan wali haqqihi adhaan. Apal lagi ngusuh bisa gua apal yes mugi-mugi barokah sing penting bar sholawatan bar pengajian nih moto sholawat butuh sing kata iya bang ya nih omah pak dibahani nganggur nyekol-nyekol tasbih nih moto sholawat atau sing do-do cendutu dek mawon sholawat ala Muhammad sholawat ala Muhammad sholawat ala Muhammad sholawat ala Muhammad jadi kan bar misa mantut dugi musola alimah batulah wong ning omah istirahat santai dengan keluarga karo ndelok TV mboten napa-napa jenengan ikut tasbih sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad mboten kroso Pak jam 10 wis oleh 1500 alhamdulillah bila perlu ngapunten Bu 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 bila perlu ngapunten Gus bila perlu jenengan punya tasbih yang model digital niki tasbih Bu tapi tasbih sing kenek digawe ali ali ngene iki enten ukurane makin jenengan tumbas teng toko kada dereng terus duwe rong Pak enten iki Pak iki biji tumbas nggih mugi pun monggo dulurmu duwe toko yuk kita di tasbih digital to yuk ngapa to Mbak ora mbah pengajian dari pausane kon toko tasbih digital paling regane 7,5 iki sing sedengan 10.000 roto larang paling 15.000 murah Bu 15.000 10.000 kapan budal ngaji ngeten iki samene tasbih sallallahu alaihi Muhammad cekek sallallahu alaihi Muhammad cekek sallallahu alaihi Muhammad cekek nggih lan kula berangkat iki wau kapoten bayi ngisi kula pamerke dene wis ila tak pamerke ra apa kok kula budal dingine sak oleh sallallahu alaihi Muhammad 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 boten krasa iki wis oleh 1120 ya iya, ya kita tepuk tangan kok sitok ya iya kejenengan ditingin jatuh lebih ridan cek lambini gak gampang rasanya bukan ngomong nih tong ada tonggo tuku apa kadang di tonggo duwe apa kadang ya di mungkin kia ini teko bisik kadang ya di teko kiri ya di ngajini dilo ya di ngajini sawi ya di tonggo ini bangun pagi ya di kok kompak ke buang ini sholawat Nabi Muhammad ayo sepeting angin maca selawat oke ini sari ku jenis ku bintra gampang ngomong nih wong ngomong nih elek ngomong nih mundat-mundat mitnah jualan tuh kadang aku lawat diri kalah karo kewan kok hei tenang gue bu bu menungso duwe iler tawon ini duwe iler tapi iler apa? Idune tawon karo idune wong setembel larang putih pak ora ibune tawon. Pak Yasin piye to iki? Lho tenan piye? Bu, kapunten Bu. Contoh upama awak dhewe menungso ngidu Bu terus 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 dikene gelas iki lho, elek Bu. Tapi upama jenengan lah terus tawon iki ngidu terus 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 didol sing apa idune wong diadahi nang botol kratindeng, idune tawon diadahi nang botol kratindeng. Sapa tawano? Idune tawon, ya apa iki kang kok kontol? Idune tawon lho. Lah kok kontol asli. Asli iki lho mbok kulkas ora kira anu. Sapa sing aran iki? Lek di kulkas ora kira beku, madu asli. Madu asli. Makane wolane kok mulih teko hutan, mulih teko alas, kae kok nggawa madu asli, mesti bunget kabeh. Lah asli yo. Dibuke?
tapi ibu-ibu biasanya orang seneng lek sing lanang mulai kerja, mulai teko sawah, mulai teko pabrik, mari merantau teko Bali, kuwi mulai gowo madu, kuwi orang seneng. Bukan aja. Ya biasa lah anak rabi muneh aku ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Idune tawon, idune tawon. Coba ya idune tawon. Piro ngene kang sak botol 100.000. Payu mboten Bu? Idune tawon sak botol berarti ndeng. Payu dasar kok awakno. Idune wong, idune wong. Iki apa ini kok butek rupane to ijo ngene. Idu wong. Ana sing niku mboten. Gila wong, ora payu. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Bodo-bodo ketahuan iler, menungso ketahuan iler, tapi iler menungso kalah kalau iler walet. Iya kan? Walet pak di geno mah dewe isor itu wah krik. Walet di geno mah dewe lek enak konsol ini moh nolak moh nyarang gunung gimana di geno mah dewe spesial walet dan ngiler bu beyuk sekilu ratusan juta. Iya kan? Jutaan bahkan ratusan juta ya jel, itu yang awak diwe dan itu orang se-RT itu Pak RT di lumpur itu gantung sisi yang bokol awak ya ilerewong kasih tau ilerewalet payu pundi bu payu pundi payu ilerewalet ilerewong ora payu bahkan kadang-kadang kalau jernih ini kalau saya metu teko dalam buri wijek luwe berharga kalau dibanding karo luwak luwak woi luwak, sama-sama luwak juga luwaknya dingo, dipakani kopi kon makan kopi, plong mari minum luwak ini, nelek buang kotoran, hasil sedikit luwak sekilo itu ya, sudah jutaan hasil lalu dia menungso orang-orang gini bakal ngapunten saya bakal bibitnya menungso kadang-kadang luwih ino ketimbang bibit deh pitik bibit-bibit lah dok ini mau jadi bayi disini tidur karo pitik sallallahu alaihi Nabi Muhammad tidak pilih, tidak pilih ini kembang togan dok itu bu ini togan dok itu bu ini itu kan tidur ke anak kembang tog ini bibitin nungso karo bibitin dok ini jilharan bibitin bakalan pitik lu yang masih pecah yuk dolar di pasar bakal pitik yuk apa enggak anu ki bakal pitik lah kok pecah yo sekilo piro mbak ini ki 17.000 mumpun standel piro ya piro ya Allahumma sholli ala Muhammad bakalan pitik sekilo iso 17.000 sampai 30.000 jajan bakalan wong wong sare dipotot bar ki apa lek kok ngebul ngene iki lek bakal wong piro lek sekilo iki ora nek wong tuku gila makane kulo jenengan delok kaya ngono kuwi sing metu teko lisane kulo jenengan sing ana manfaate ya zikire selawate tasbihe selawate kulo jenengan teng kanjeng Nabi Muhammad makane kudu akeh oleh maca selawat amin Allahumma amin sallallahu alaihi wa sallam. Bukankah para nabi sudah banyak pak dikirim teng dunia sudah banyak pak Nabi Muhammad gitu kan Nabi Muhammad nabi yang terakhir sebelum Nabi Muhammad banyak nabi-nabi yang dikirim oleh Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim, Ishak, Yakub sampai terakhir Nabi Muhammad tujuannya adalah menyebarkan agama Islam tapi kadang-kadang awak dhewe sing akeh laline kulo jenengan kadang-kadang adoh kalih para alim ulama dadi wong sing tersesat manusia banyak manusia tersesat banyak yang tersesat tak tahu apakah tujuan hidupnya di dalam dunia gimana enggak? Mereka hanyalah berlomba-lomba dalam segala urusan dunia. Begitulah mereka selamanya sampai menuju ke liang kuburnya.
spendul. Angur suwi bu ya, betah jenengan. Nah iya, pokoknya sumbut bu ya. Sumbut apa angur bu, sumbut pasti lek ngaji suwi ki itu ilmu akeh, betul lo ya. Ora kok apa angin mu, angin mu aku ngaji rene ini terus golek duit, golek amplop. Uang mau esen situ banget, gak suka aku ngomong. Kok gede gak tuh? Ya tenang bu, aku ngaji rene ini loh bu. Karena Pak Yasin, karena Pak Muglis ini ngaji ke amplop, ya apa-apa kok. Nah ini untuk rumah ini tak kueh no bujuku yuk diguai amplop. Ya kueh ini ada barokahnya. Alhamdulillah cuci bar sholawat, bar sholawatan, bar pengajian, nek sholawat untuk saya ngakeh, oke? Okay? Namun luru, bar pengajian, ayo luru toh, manu toh, nek diperintah kanjen Nabi dawe bayi dilau pendengar wong awak diwi urip ning dunya iki tujuane namung ibadah ya kan. Mungkin ya awak dhewe ning dunya namung ibadah Pak sepiro suwi ning teng dunya ben cekak bebas kale bakal mati lak wis mati ora iso bali maneh teng dunya mesti mlebu nang kuburan. Kuburane pundi pundi mriki Pak Rasul? Kuburane pundi mriki Pak? Ngalek netan mriko kapan jangan mriko pacarono sendok jenak ya bu ya yo wong lek wis mati rono bu ora iso pengajian ora iso melu mikir maulid ora iso selawatan ora iso kumpul bojo ora iso kumpul tangga ngapunten Pak lanjut Pak lanjut Pak ngantuk lanjut Pak saiki awak dhewe ning dunyo iso kumpul bareng karo selanang bu pengajian bareng ning sawah bareng neng pabrik bareng neng pasar ayo nah, tubuhnya utuh deh dengan nyaki bareng dulu ya berikan aku dulu Pak pengajian bareng neng sawah bareng neng kantor bareng neng pabrik bareng neng pasar ngelayat becek turu mati dia nek mati bareng
Radio dhewe-dhewe ya kuwi ya. Malah kadang ana diomongi kok, bu-bu ana apa? Masih iki awak diweni donya kaya cek padha uripe. Heeh. Besok kira-kira aku karo sampean mati di sini ya, Bu. Lah ya mbuh to Pak padha ra ruwe. Nek sing mati aku dhisik sampean kira-kira besok apa ya rabi neh. Sing lanang dengan tegasnya iku ngomong, "Ibu, nek sampean mati dhisik demi anak-anak, memperjuangne anak-anak ya aku besok bakal rabi maneh." Ngomong terus terang, "Pak, lah nek aku mati sampean rabi maneh, kira-kira sampean rabine ngendani aku mati pirang dino, pirang wulan?" "Ibu, nek sampean mati aku arep rabi maneh ngenteni lemah kuburane sampean garing." Dilalah kersane Allah sing wedok mati dhisik. Celana nanti, karet nanti di lemah garing. Wuhui, oleh seminggu didendangi panggah teles, urung garing. Rong minggu didendangi, kok ini panggah teles, jadi puanas loh. Stempelnya gak puanas, betul gak Pak Yasin ya? Wah, gue tahu ya, panas jadi ya, panas. Saulan dendangi kok panggah teles ae. Lihat ini kuburi kabeh. Lah kok kuburi sing wedok iki panggah teles ae. Oleh tolong ulang panggah teles ae. Suwi-suwi lagi eroh. Lah kok ngindangi kemis sore malam Jumat Kliwon niku kan Jumat Legi biasa wong niku nang kuburan nyambang nyekar. Ibu ye. Lah kok niku niku petuk dulure sing wedok ae. Lho kan sampean ngelayat tekan, sampean nyekar tekan. Iya, Dik. Oh iya, anu dek aku takon sampean, takon apa kan? Iku mbakmu biyen iki nalika mongso uripe kan semoyo karo aku. Kira-kira mati ning dhisik endi? Ternyata mati dhisik kono. Lah kudu takon lek mati kono dhisik dhewe, aku kira-kira rabi nek tak sauri, aku ora rabi meneh. Dene perjuangane anak-anak. Lah terus ditakoni, lah terus piye nek sampean rabi ngenteni lemah kuburane garing? Ora lho, mbakmu ki amalane apa? Nek stempel ki sing dia sing dilakoni apa? Kok seminggu lemah kuburannya jadi telos, rong minggu panggah telos, seulah gak indah ini panggah telos, amalannya opong, kalau malah panggah telos, saya jadi aja ngomong, dia malah nopo kang, wong mbak ir atau dia malah nopo kang, orang mbak mungkin mesti dia malah nopo kang, terus kalau ulang kok lemah kuburannya orang garing-garing. Jadi adik ngomong, lara garing piye to kang, kang, wong mbak ir dia harap yang mati, terus wasian yang aku. Loh, pasien dek, ada iyo. Lah pasien apa kan? Kalau dek, sesok nek aku mati, tulung lemah kuburanku, tulung dulu pisang siramono. Lah iki lek sampe 7 taun yo ora garing-garing. Jare sing lanang ngomong, kok gede aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho tenan ya awak dhewe lek wis mati wis gak iso, Pak. Pengajian ngaji ini ora iso. Awake dhewe lek duwe anak ya dadi anak yatim. Lah sing lanang mati ya sing wedok dadi rondo, lah sing wedok mati sing lanang dadi dudo. Kendaraan diwarisi karo anak, bojo lek sing ayu kadang-kadang diwarisne to. Lah iya, makane bojo ya asline Pak awet sing elek. Bojo ya asu ya ta sing elek. Wong ganteng ayu relatif 5 tahun sudah 10 tahun entek ayune entek gantenge. Lah nek wong elek kek mulai awal sampai akhir panggah elek. Sallu ala Nabi Muhammad. Malah wong elek lho Pak manfaate luweh akeh. Bu. Bu. Terus. Yang 10-10 menit lanjut. Wong elek iki lho Pak manfaate luwe akeh. Apa Pak manfaate wong elek? Siji, wong elek iki wonge pateng. Nggih. Wong elek pateng. Wong sing rata-rata pateng iki ora pati ganteng. Ora pati ayu, arep ganteng piye wong kepanasan sur ngene yang budi lho. Nek sakmah iki lho Bu, jam 12 ora cakilan ora panasen. Cepet kulit iki malah kaya jaketan kulit kok. Lha iya kuwi gulune Bu, ireng sampe ono kayu. Gegere iki lho Bu, nek sira sentere kok nek sinare sengingi koyo mantul ono kocone. Makane wong lanang apa wedok nang glowing kok. Ternyata di balik seorang perempuan yang glowing ada gegere wong lanang sing mengkeling-keling kuwi. Sing wedok aduh ambune wonge mulus, sing lanang yo jebris kaya wedhus. Ya Allah, wong elek iki wonge padang. Nomor loro,
apa kok manfaatnya wong elek minimal nek neng sawah ora sah gawe den-den tikus. Bayar bingung ngomong sawah iya kena ki den-den tikus kok. Nomor telu manfaatnya wong elek apa ora wani selingkuh mesti setia. Arep selingkuh piye ora nek sing doyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu duit tua ayo diibadah, oke? Okay? Ibar pengajian, langgeri dirame ke, jos, jos, singurung sholat, do sholat, oke? Okay? Pak, lanjut, uy, tungguli, lanjut, langgeri dirame ke, dari sholat jamaah, gitu kan? Langgar kau yang munafi ini ya dalam terase uombo, ya iya, langgar kalau terase uombo terase, ya apa-apa, terase nambah hake, gitu? Ana acara apa salat jamaah bareng ramon ning jero balah nang jopo sae jenengan kali kula monggo sing omahe cetik langgar foto salat ning langgar sing omahe cetik masjid do jamaah nang masjid amin Allahumma Allahumma nggih wis to pokoke dilakoni pokoke salat yo salat pokoke rukun nabi tangga yo rukun ngapunten Pak Pak Mujiono, oh dipunaturaken mewakili pemerintahan desa, awak dhewe kudu menjaga kerukunan. Napa malih iki Banyuwangi badhe pesta demokrasi arep dilek pemimpin. Tulung monggo masyarakat pasti tetap menjaga kerukunan. Oke? Okay? Pilihan wajib beda, ngono ya. Wajib beda, tapi tetap menjaga kerukunan. Kita punya feeling, kae cocok kanggo aku, kae cocok kanggo aku. Monggo, wis rasa ngelek-ngelek kancane karena memperingati Maulid Nabi adalah meneladani akhlak Rasulullah. Jos, wong pateng ibadah, pateng maca selawat, pateng wiridan, yo tetap menjaga kerukunan. Duwe rezeki aja timpak dhewe. Eling karo fakir miskin, anak-anak yatim, infak sedekah nang masjid, nang musala, pondok pesantren, insyaallah Darul Atiq mriki kita sik trimo jariah, kita. Nggih, musala, masjid mriki kita sik trimo jariah. Jenengan kali kula nek iso ya dadi wong iki aja sing angelan, ya Pak nggih. Aja sing angelan, penak wis. Yuyu, ana poso ngajian. Oke. Lek ana kok lek udah nih di melanggar bayi jualan ada pengajian kapan itu? Yo, kapan pengajiannya? Besok tanggal 12 oke, siap, penak kak wong lak bis penaan ngarepe sambur ini lak penak kadang enak wongnya uangnya lah singkau itu diundang yuk lek, kalau undangan undangan apa? Toko langgan, apa? Itu pengajian pengajian nek, tarian nek. Mata ni gue kan boten pak paras kita lagi. Honoran ni mungkin ni. Mungkin malam ini. Orang mungkin ni kalau nak isak lah banyak jangan tau gen. Mungkin ni kau gue nak no. Paling enak ibu ruang sih kok. Syarat, gay syarat tuh. Gay syarat tuh sih. Tapi tak apa. Jadi kan tetap jadi orang sih penaan. Oke? Sih penaan mawon. Eh? Oh sudah tiwong angelan. Harus pengurus NU. Bisa saran-saran rumah NU. Monggo. Kali pengurus pondok dijak ke rumah pondok saran-saran monggo saisone samampune duwe ilmu sebar ilmune duwe tenaga nggih tenagane duwe bondo sebagai bondone alhamdulillah jumatir bu bila perlu jenengan niku dadi wong sing selalu siap siaga mendermakan dirinya harta bendanya bahkan jiwa raganya untuk memakmurkan agamanya Allah untuk mensiarkan agama Islam, beruntunglah menungso yang dia punya sifat dan karakter seperti keran. Bu, lanjut pak. Keran, sama seperti keran gini. Keran itu sama dengan keran. Sing onok nimbur onok tandoni banyu, onok selangi onok pipone nimbur onok kerane. Apa yang dibuka? Sampai wudu buka keran, sampai arep musim beras buka keran, nyetek sanyo buka keran, gitu kan? Loh, keran ku musimnya apa? Dia hanya menampung, tidak merasa memiliki. Banyu sing sak monten katai sing ratusan liter, bukan milik dia, tapi lek dhek diuter, ces. Langsung mengalir. Dia rumongso, aku ki mung dititipi, aku ki fungsiku mung sebagai keran. You understand? Ya understand? Ya kowe kanjeng Nabi niku, romane mboten karuan. Dicegat karo wong kafir kanjeng Nabi Pak numpak jaran gedeklek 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 gedeklek. Eh kanjeng Nabi, Muhammad. Dalem.
Mudono sampean. Wah, Kanjeng Nabi Pak Mandang. Wah, Kanjeng Nabi Mandang niku, Pak. Sorbane Kanjeng Nabi ditungwar gelek Kanjeng Nabi niku sampai dawah, sampai tiba. Mamat, sorbanmu tak jalu, Mat. Diwehne, Pak, kali Kanjeng Nabi. Sahabat Abu Bakar, terutama sahabat Umar wis ngulus pedang. Ojo, Umar, ojo. Iku ngono Mas yo koyo ngono yo, Umar. Umatku, Kanjeng Nabi lho, Mat. Bahkan karo wong sing maido nyacat nyelek-nyelek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dengan lemah lembut dan dolan. Iya ya. Adi ngono kok nek iso. Iya nggih. Lanjut. Kanjeng Nabi arep budak dakwah dan rapatan di cekak wong kafir. Rogi mat. Sampai ngaji. Rogi. Wong tempel. Kene. Dituli wong karo wong kafir. Terus sesuk nek budalane. Rogi mat. Arep dakwah. Rogi. Wong gambiran. Kene. Itu ni mana. Terus hari ketiga sing ngidoni Kanjeng Nabi, Pak. Kok ambine mlentung sak ndi-ndi. Sing ngidoni Kanjeng Nabi iku ambine mlentung sak ndi-ndi. Kanjeng Nabi niku kok liwat kok goleki wong nang ndi wong sing ngidoni aku kok gak ono. Ditakon-takonne, Pak. Kang, sampean ro wong sing ngidoni aku dengi ngene. Nganu Kanjeng Nabi, tiyang sak niki gering. Loh, gering. Nggih, lha gering napa? Dilahnya Kanjeng Nabi matur ngidoni jenenge kok sak iki lambene melentung sak mulih. Melentung sak mbiyunge. Kanjeng Nabi napa kok terus seneng mboten? Kanjeng Nabi susah ya Allah Kang. Ki wong iki to Kang. Mriku lho Kanjeng Nabi tiyang. Wasono. Wong yo wasono sak opo. Mriku lho Kanjeng Nabi kan sono mriku lho Kanjeng Nabi. Wong main di Kang. Daerah mereka lho, kok diparani Pak kali Kanjeng Nabi diparani di jodoh di umay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dibuka Pak, uang yang ruku-ruku lah bikin melontong sandeng deh. Assalamualaikum. Langsung kurung suara Kanjeng Nabi langsung jika kami dibuka lawangnya. Krek, mana apa kan? Bukan-bukan Pak. Mana apa sama ini? Bukan-bukan. Harapnya apa? Butuh nenten. Kok sama Rene? Nge, pulang ngerti matosin jenengan. Lapa boleh ya aku? Pulang wajib berangkat dakwah. Terus? Wong ini jenengan ngidoni pulang. Ini wong kok butuh ngidoni pulang. Pulang matosin, pulang kangen kali ini jenengan. Akhirnya terus ngomong Pak. Ya itu lemat, mari ngidoni sambian gitu Pak. Oh lambi itu gue melendung sambil bimat. Ya Allah Kanjeng Nabi ngapa terus seneng. Butuh Kanjeng Nabi susah. Tapi sampai lorong melantung saudi ini apa wis suntik itu mah mak ranek no ranek pomat ini wis suntik ranek lagi bebinga diubri karo bang yes lah iso nempur mat susah mat Kanjeng Nabi mari ngiyoto bangkus kan ini kenten ngiyoto ini kan sama periksa ya kan sama berubah ya kan wong sing didul ngadi Nabi padahal Kanjeng Nabi Pak Nuhun Sewu didoni diara elek diantemi trekong lari orang muda dakwah tapi wong sing model kaya menubi otok gerini otok lorone justru Kanjeng Nabi wong sing pertama ngindani alhamdulillah alhamdulillah kalau gitu mati baik gue wong api tenang mat aku ranyongko nak wong gue kaya pergi api mat aku ngerti kalau ini jadi gua aku mesti bener aku ngerti mat ya apa ngaji tak idoni ini tanya tak anum teletong mat kalau saya ini lagi ku gue lagi ku melentung sambil ini kok gue yang pertama kali sing ngindani koncoku wong selalu kaya akeh mat aku mana wong paras gembal dia bolo kutok tetapi aku ngerti gering ini disitok ya orang sing ngindani aku mat lah kok gue yang bener tak idoni tak anum teletong kok idoni aku mat berarti awak musim paling api mat oleh gue aku tak mau sampai ya saya nolak aku baru syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah inilah perjuangan sing model-model kaya ngene iki lho Pak omongane angel ya Pak ya angel ya Pak nggih nggih kadang-kadang ora cocok dipaido kadang-kadang ora cocok dirasani diomong kene ning mburi pun dengan bar pengajian ayo sing apik atine jos jos aja duwe Pak rasa iri tanggane duwe awak duwe ra duwe iri tanggane iso mbangun awak dhewe iso mbangun loro ati aja bu yo gak usah gawe apa ayo niru akhlake Kanjeng Nabi bila perlu Pak awak dhewe iki duwe akhlak sing apik kaya Kanjeng Nabi kata istighfare kata mocone tasbih nyebut-nyebut zikir asmane Allah subhanahu wa taala iso kok wong budi wong stempel, wong parat gembal ini pak kok apa yang budal ini sawah urung
aktivitas ning omah iso salat duha, iso salat duha dhisik, jenengan mboten salat duha budhal ning sawah, urung budhal ning sawah sampean budhal dagang nggih. Bu, urung budhal ning sawah sampean salat duha, urung budhal dagang sampean salat duha. Sampean urung kerja, atine wis diparingi sugih karo Gusti Allah. Masuk, Pak. Masuk nggih. Usah kakek, rong rekaan, petang rekaan, isu pak, jam 6-15 menit, sampai sholat duha, berus budal hidr, yang sawah, yang pabrik, yang kantor, yang bangunan, 5 waktunya, itu sampai lah, lali. Kok bengi mau tangi pak, ya serakitan 2 rekaan, bareng-bareng belajar sholat malam, koyok Kanjeng Nabi. Wes gina, suarga ini gina Kanjeng Nabi pak, neraka betul dengan kalau Kanjeng Nabi, tapi sujudi Kanjeng Nabi tanpa kata, semakin dibuka suarga kalau Kanjeng Nabi lebar-lebar, semakin rajin sujudnya, alhamdulillah. Semakin ditutup neraka rapet-rapet, Kanjeng Nabi semakin kata syukure. Makanya waktu lagi bengi, butuhannya akeh, kepinginannya akeh. Ayo do sholat dalu, ayo do sholat malam. Ngedek-ngedek ngeparek dengan Kanjeng Nabi, berbanyak zikir, berbanyak istighfar. Oke? Okay? Akhlaknya sing ngapi, kaya akhlaknya Kanjeng Nabi. Monggo, ini dalu mulai bismillah. Gimana bengi? Mulai baca bismillahirrahmanirrahim. Mulai dino iki aku kepengin dandani awak, pengin dandani ati, pengin dandani ibadah, pengin dandani sholat, pengin rameno masjid, pengin akeh maca sholawat, nek iki duwit pengin dadi wong sing lo sedekah jari bengi tangi maca donga Allahu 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 donga nyuwun teng Gusti Allah kelawan donga bismillah kanthi nyebut asmanipun Allah kang Maha Rahman Maha Rahim. Ngajeng-ngajeng padha nyuwun ing wengi sepi tansah angranti ridhone Ilahi. Gimana? Masih bersama Al Antiknya Banyuwangi. Yuk lagu nih Lamunan jam 10:30 mari ini boleh terus begini ya. Ayo Pak Yasin. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillah ganti nyebut asmanipun Allah kang Maha Rahman Maha Rahim. Ngajeng-ngajeng padha nyuwun ing wengi sepi tansah angranti ridhone Ilahi. Donga marang Allah kang Maha Kuwasa, majeng kiblat kang utama, banjur syukur maring Gustine shalawat nabine.
keluarga sehat kabeh. Sorannya otel asyik. Tunggu ibu ya. Ya Allah, keluarga sehat kabeh, duit tak dungake. Matur iki dungo kok Pak, sithik iki dungo ya Pak ya. Bali. Ya Allah cukupono luberono berkahono keluarga sehat kabeh. Allahumma nuria kang soliso sekepi sakinah mawadah warohmah biljannah padeng ibadah sowan Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu amin ya. Kang terakhir kula paringi kenang-kenangan, kula paringi oleh-oleh. Napa niku Pak? Sebuah amalan. Tiang niku nek rezekine kepengin lumintu diparingi rezeki kang barokah. Dewi guru kula nek diparingi rezeki terus kaya terus udan. Purun mboten Pak? Ini dua ya Pak ya. Uang yang kepingin diparingi rezeki sing gampil, rezeki ini barokah, terus kaya terus udan. Jenengan kali kula niki ngamalaken maca surat 4 surat di dalam Al-Qur'an sakderenge salat maghrib. Purun mboten, Bu? Purun mboten? Sing banter, purun mboten? 4 surat di dalam Al-Qur'an. Niku napa mawon, Pak? Maka jenengan buka Al-Qur'an juz 30. Jadi jenengan mari salat asar iki kok. Jam 4 utawa setengah 5 utawa jam 3 utawa setengah, pokoke sak derenge maghrib. Mari salat asar jenengan buka Al-Qur'an membaca juz 30, buka napa? Golehi pertama surat Asy-Syams. Wasyamsi. Surat Wasyamsi. Ngene-ngene po nggih? Surat Wasyamsi. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wan laili idza yamshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tuhaha wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa lan sak teruse. Yang kedua, pas ni sore surat Wasyamsi, niku enten lambene surat Al-Lail. Wallaili idza yamsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqadz dzakara wal unsa inna sa'yakum lasyatta. Yang ketiga, surat Al-Falaq, dan yang keempat adalah surat An-Nas. Surat Wasyamsi, Wallaili, Al-Falaq dan An-Nas. Iki bendinten Bu, nggih kula lakoni pokoke mboten lali. Jenengan lek kepengin rezeki ini barokah, saged ngamalaken mugi-mugi rezeki ini panjenengan sedaya diparingi barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Allahumma amin. Sampun matur nyuwun nggih. Matur nyuwun nggih. Kula rekam nggih menawa mangke mboten wonten kalangan, kula unggah ke YouTube damel kenangan, mangke jenengan padosi teng Nada dan Dakwah Ustadz Zainal Mustafa atau langsung di channelnya di Zainal Mustafa Official. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Mugi-mugi barokah ibu ya. Kita nama apa? Kita hadir Pak, memang kita hadir di dunia pribadi ini kugus, gak betul. Kita harus hadir. Facebook kita punya, YouTube kita punya, TikTok kita juga punya. Kenapa ya? Kita harus hadir di sana. Ngaji nang media, kok ana wong di rumah ana wong, sak kalimat arep kalimat Gusti Allah paling hidayah, akhire barokah ndelok Facebook ana kalimat api, barokah ndelok YouTube, barokah ndelok TikTok, kok ana kalimat api, mbok menawa Gusti Allah paling hidayah, saged itu ilmu ikan manfaat lan barokah. Mungkin masyarakat mriki atas dukungan para kiai, ngapunten, Gus Rudin, Gus Hasan lan para kiai Badula, masyarakat Kartempal sedoyo makat paras kumpal sedoyo mawon muga-muga paring kono sehat nggih, paring panjang umur, paring barokah musolane, muga-muga tambah makmur tambah rame nggih, dan ibadah dan salat berjamaah. Muga-muga paring kono sehat wal afiat, paring murah rezeki ini, saged infak, saged jariah, saged sedekah bantu pondok pesantren, bantu masjid musola, mungkin iki saged ngamal sae, saged gerakan akhlak mulia, mulia ning Kanjeng Nabi Muhammad, insyaallah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ala hadiya. Al-Fatihah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwali wal akhir sallallahu alaihi wa sallam barakallahu ankum wa sallallahu ala ashabi rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin hamdan la'in hamdan syakirin wa hamdan dzakirin Allahumma hadi wa fil amali wa fi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azim sultan ya Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwali salli wa sallim ala sayyidina Muhammad akhir salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin rahim wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka wa ala ibadillahi sholihin ya Allah. Nas'aluka ridhaka ya Allah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Tawassalu ilayka bi waliyika bi judika bi lutfika bi izzatika bi syafa'ati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Anta ja'alana wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina jama'ah qona santul muniko ya Allah min ahli ilmi wa lil khair wa lit taqwa wa li syafa'ah wa li qira'ah wa alil ibadah wa alil karamah wa alil barakah ma'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma ja'al hadal musalla al-hikmah wa quryah paras kembal setembel gambiran wa madrasah wa ma'had pondok pesantren Darul Atiq Banyuwangi ma'muratan bi ibadikal mu'minin wa ma'muratan bi ibadikal muttaqin wa ma'muratan bi ibadikal mukhlishin yassilana umurana umur dini wa dunia wal akhirah wa qadhi hajatina ya Allah min jami' hawajid dini wa dunia wal akhirah yassilana ziyarata Makkah wal Madinah bi yusrin wa afwi bina salama rabbi ikhtim lana min kabil khair wa ikhtim kalama nabi kalimati la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu bi fadli Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil alamin para bapak sopuripun mekaten semanten kasaget kula sampaiaken wonten ingkang leres ingkang sae mugi-mugi sedaya dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala dados ingkang barokah kagem kula panjenengan sedaya Allahumma amin atur kula ingkang boten sae menika saking kula pribadi saestu dalem salincar nyuwun anggih pamanggih dening Kang Agung dhateng panjenengan lima nggih matur nuwun sewawan dhateng para kiai bahidullah matur nuwun mugi-mugi paringi sehat panjang umur barokah Allahumma amin bayi ali sotikin bayi legianto Gus Hasan ya dia ya aku sholat tim matur nuwun mugi-mugi pondok tambah saya tambah barokah Allahumma panitia Mas Yasin Pak Yasin kanca-kanca panitia matur nuwun sedaya mawon bapak ibu sehat walafiat itu dengan bacaan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Wah, aku. Enggak. Jangan. Jangan.